Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki Mak Siti mau nyambel ngono ya lho ya, sing simpel. Iki hari lebaran Idul Adha sing kedua. Mak Siti gak masak ikan soalnya wingi iki tak sate ejek. Masih unger-ungeren. Jadi Mak Siti mau bikin tempe, sambal tempe tempe goreng dipenyet sama sambal kemangi. Iki sik ngracik bumbune iki lur. Tak kupas dulu iki bawang brambangnya. Iki aturane bikin mie ayam nanti dijual. Nanti siang. Saiki tak oncek-oncek dulu, guys. Loh. 2 kilo. Iki apa iki? Panggang-panggang itu lho. Bumbu Bali. Terus sing kerene sik telu sing bumbu Bali. Terus aku njuk ngene kok dipangan kucing. Yesus. Iki tak. Ate kayaknya iki aja. Gak nyatin tuh, meneh sampe nyate. Burung. Lah ngono nyate lho sak kebo-kebo ya Allah Gusti. Lah iki kan ya dadi loro sih ya sakjane ya. Lho Mbak to, nyate Mbak to lho. Tak dedone kakakku rek. Jaluk satu aku. Tapi tak luruti dicampur bumbu untuk kok. Lho. Mas Arif burung mangan sakno. Satu tok. Oh iki sing dibakar mampu iki karek goreng. Aku ya gak mangan, ya nang mangan loro wis. Koyo umur-umur. Kayak ima antini Pak entah ya. Dikek sama kayak apa wingi? Belum. Ya. Timbang tak pendem. Terus dikek yumus, usus. Aku ya seneng ya tak. Tapi meni tak guli. Muka nang apa? Aku lek gulih kan tak godhog. Terus tak guak. Kuak bal pindho aku. Heeh. Kalau tak godhog tak kuak, tak kei maneh banyu tak godhog sampe tak Iya. kuak meneh. Dadi nih, Terus tak ganti santen. lek gak diguak ambune. Ambune gak kowe. Heeh. Aku ben pindho, aku gak arep becikan. Lho lah iya. Lambene arek iku. Dadi tak guak ngono dian. Kuak bal pindho aku. Bisa manak bumbu tuku. Aku yang gawe dhewe. Tak tambahi aku. Bisa Kuwi ndak ini tuku 7.000. Aku ya gak tau dek bumbu tuku. tak tambahi meneh. Tak tambahi gulep. Gampang banget. Yo lah iya. Bumbu tuku ya. Terus gawe ya bumbu serai. Kowe barang tak. Bumbu serai, bumbu kari. Iku ora bener wis ana. Tapi lah aku njuk penting. Kenal aku sampe sigar tak cukup. Terus Sing tak cebek pun yo. sing gajih minyak yo ngentak-ngentak pendem. yo pendem sing gajih Sing minyak, Pak. sing minyak iku sing tak pendem minta apa sih Duk Tempe. ya Mbak Naili satu makan satu wis sangat panas Mbak Naili satu bandulan aku ini bandulono sampeyan tok lho nggih aku Boleh ya tak ono. golek ge bandulan arek akeh aku ya gak oleh dekan wong iku nggawa khusus ge putuku dene Arya Burhani dulu ya bapak wong tanggane lah lek arek kono-kono aku ya gak oleh Tak nyesel bapakmu ini jantung. Aku lho tau ngono. Lho koyo mewah sing digonceng ora. nah apa sih lah sobek mah gonceng sapa lho lah iya wong ini ndang sambel guys tak goreng iki kresek masih ada bumbunya ya lho minyak seprapat kecap
iki buat mie ayam lho. Ya lho tak penyuting. Tak ngurus, aku kepingin konten hari ini. Biar saudaraku ro wajahe Mak Siti iki. Soale gak iso silaturahmi rono-rono lho. Dadi kok iso ngwasi wajahe dulure ya kok YouTube ini. Halo. Adikku Cak Munit. Kufa sama Mbah To di Kediri. Mbah Mat. Lombok emang ndi? Tempe. Lombok endi? Tempe. Loh. Ada yang unik. Satu. Lombok endi, guys? Nah, iki lho sudah mateng. Mau tak ulek. Diulek ae ya lho. Dan seger. Iki sambel ala Mak Siti. Dikasih garam dulu. Iku mau brambang bawang, lombok tomat tak goreng lho. Kasih garam. Dikasih penyedap rasa. Etalasene Mak Siti unik lho. Soale yang etalase sing apik iki tak gawe jualan. Jadi sementara iki ae sik lho. Aku nek punya uang dilaki. Nah iki tak kasih terasi. Wah, kok terasine. Apa sih? Ya cek enak ta lah. Iki Mak Siti iki memang kepingin ngonten ya lur ya wis. Ini gak ngonten. Putus asa gak nyampe tapi gak masalah. Duwe YouTube ki enak lho. Dulur kono kene lho, meskipun adoh. Aku kangen adikku ndelok YouTube adik. Ini dolek. Nanti terus diyoki kemangi. Nah, iki sandingane Mak Siti. Wet kopi. Nah, iki lho ya dikasih kemangi. Iki mah pas golek tak umbat dadi rontok-rontok besar, tapi ya gak apa-apa ya lur, ini masih seger. Soalnya iki hawa lho Jombang panas pol. Rontok bengetan. Ini tadi tak cuci kok dadi ngene lho. Wis bah. Nah, iki dikasih ini wis mantap. Oke, sudah jadi sambal kemangi ala Mak Siti ya. Tapi sing di hai kocok ki tempe. Soalnya lagi aku iki yo yo lawo lur aja menyek Mak Siti ndarani gak dolan. Yo iki sate sambelnya sik nduk kono. Iki sate dek wingi. Ini ikan mujair yang sudah dipanggang. Wis tapi aku kepingin ini loh. Wis ngono ditunggu makane Mak Siti ya lho. Nanti nek momong kutune.